Selamat malam kang masyarakat Lubuk Gede. Masih bareng The Bestnya Sony Audio. Bareng yang punya Ros Multimedia. Kang keluarga besar-besan. Karang tempel ya Mas. Iya, karang tempel. Wong karang pirang-pirang sing ganteng ya ora kurang, tapi cuma sampean sing gawe kulatir lope-lope. Ake wong lanang rayu ningkulan ngomong I love you, tapi langkah sing mampu sing gawe kulatir candu-candu. Mung cuma ayang sing gawe kulak kedanan. Mung cuma ayang sing bisa disayang sayang. Spesial kangge pengantin Mas Manto sarang Mas Susi. Semoga menjadi keluarga yang besar di mana wadah rumah. Bapak ajak sekeluarga. Keluarga besar terus. Mamai Desti Sige Taiwan, Mamai Putra. Satu kebang terupdate termotor.